Yuk. Nggih Mas Gading. Nggih. Kula piyambak. Nggih. Direncangi sanese sinden Mbak Endah angsal. Nggih angsal. Yang ngoten. Nggih. Nggih. Angsal. Monggo Mbak Endah. Mas Gading niki minangkani Mas Gendalu. minangkani pamunutan saking sinten niki? Saking panitia. Saking panitia. Tembangipun podang kuning. Podang kuning. Nggih. Langsung napa? Langsung mawon. Langsung mawon. Nggih. Pripun Bu? Oh bawani. Nggih. Penonton kecewa. Lah nggih, monggo bawani. Aku sik ya, Mbak. Kono ya. Aku sik ya ora apa-apa. Ora apa-apa, mboten. Monggo dipun nganu. Nadyan wujud tembung peksi alus manis nang semake wasuwenggan kula goleki si podang jenar iba bunga hingatiku nyandeng bisa dadi tombo
sampun. Empun to. Napa niki sekalian sik liwung? Nggih. Mbak Orisa. Rencangi sinten melih? Bu Prastiwi. Nggih, derek. Prastiwi, Pak. Nggih, monggo, Bu. Kalian niki enten kertas melih. Angkringan Pak Leo mau nyanyi karo Mbak Anting Lambang Sih. Arep nyawer 50.000 lho. Sak demokan 50.000. Monggo. Nggih, hibar niki. Monggo, Ibu. Jan lek kemayu. Kersa nembang liwung nggih, Bu. Ya kudu gelem. Nggih. Lah tok jak enak. Mengke goyang megol-megol nggih, Bu. Oke, siap. Kalih Pargio. Pargi ya. Pargoy, Oh, pargoy. Pargioi. Ngerti ora apa pargi ya? Ora, Hah? ora. Dalang enem kok pargi ora ngerti. Ngerti ra? Ora. Ora. Ngerti ku Apa, bagi ya. Bagi oh ayo Kak. Wes, angel. Nggih, monggo, Bu. Ah monggo sing dikon Oh, kowe kok. Oh lah. Nggih, nggih. Aku nak sebagai pengikut. Ya ben dalange atos aku ya mel atos. Ndak ra iso ngimbangi. Lah, monggo. Nggih. Dadi liwang atiku. Dolanan neh wong tuwa. Ben kowe seneng so puas. Nggih. Sabtu Pandita.
padha no. Nggih. Terus apa iki mau? Nah, karepmu. Wah. Madiun Ngawi. Sing kang nembang Mbak Agnes, Mbak Anting, Mbak Neti. Nggih. Monggo. Madiun Ngawi. Nggih, Madiun Ngawi. Wah, Piye ta iki? keyboard, Keyboardnya semuni lho. keyboardnya semuni. Ndek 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 ndek. Ora klontang-klontang. Lah ngono suarane Kece. Ini Pak Dalang ya iya. Iyalah. Iya, Percaya. buka celuk. Ngeral. Ya Ting yo. Ayo Ting. Ayo Ting. Senengane makane aku nyapa to jane. Ora kan sayang karo kowe makane. Ah, modelan Mas Jano sayang. Wah, Onone wing kuwi sing digoleki ana. Yuk. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Tepuk tangan dong. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jarangmu neng atiku. Indonesia. Hari-hari.
janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Sampun. Saged to, Mbak? Saged to? Oke. Iki ana isine lho niki, Mbak. Ana isine. Ora kok aku ora nyamang duit. Allah. Aku ikhlas lahir batin. Allah. Gak muntah. Allah. Wis duwe bojo, sampean ki eling. Wis tuwa. Eling. Mas Kiswan. Wis duwe bojo. Isih. Hah? Oh. Sios. Ya gedhuk. Blitar kota cilik kang kawentar edipen Blitar jaman Jepang nate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpan awune sangata Mojopahit ana candi Panataran
Oh, wis ta iki. Ayo. Nggih niki wau, napa niki wau? Anu Blitar nggih. Nggih niki lho. Purun mboten ora gelem ya wis. Nek ora gelem ngono ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok ya. Nek mau ki ora apa-apa, mbok omong wae to. Mau bayaran to, mengko tak omong Mas Gunawan, bayarannya kon ngenehke aku. Gitu dong. Nih masih ada pemundutan. Wah kok bahasa Indonesia to aku. Isih ana 2, 3, 8. Ono piro ya? Toke 2. Sing Gubuk Asmara karo Sidorondo iki. Matur nuwun saking ingkang saking angkringan Pak Leo. Oke, monggo sesideman. Mbak Ika. Monggo. Oh ya wis. Mbah. Nyuwun dibawani. Yuk Mi. Mi ledek. Tuh. Wiwitane andere sang peke ngopo kuwi arep nyawer Wah, tak kira arek nyawer. Priya bagus kang ngolah budaya sawan menyang kutha selendang kuning kang saking awuke swara kurang pramana ning wases ngungrom marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenana timbang pepisahan Ratu Kang Sulestya
isih mampu ladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketubung nyerimu jiwa ragaku mbok kurang kehormatan mamro rugo arep urip ana kutha gedhe kowe tak kokoke masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak ujungke Oke. Sampun, Nggih, Mas. sampun. ngenteni to Oh iya. kita pamit ya aku Nah iya. Sesuk meneh pamit ya. nggih Mas Narep ngono ki pamit. nggih Nek njaluk sangu ki omong wae mengko tak sangoni. Gayamu kondedet. Nah niki iso ana loro ki kepiye iki? Oh ya. Ya wis. Terus. Terus terus ya terus. Sing apa sik gong iki gong? Gubuk apa Sidaranda? Gubuk asmara sik. Oh, gubuk asmara sik wae. Nyah, langsung wae langsung. Coba sing nembang. Kur. Oh. Sudah gubuk asmara. Ki kok waduh padel ki ngopo?
Ngopo ki? Kene tak ganjeli kene. Ah iya. Penting jaluk ganjel. Penting jaluk ganjel. Apa iki mau? Nah guys, iki si Dorondo. Mbok garek siji iki. Duet apa ora? Duet. Apa duel? Didu. Piye? Si Dorondo iki sing ngomong apa to? Si Dorondo atiku nalikane kepisan ketemu. Tuh kuwi. Apa terus sing ayo manut aku. Arep duet. Duet. Wah, sapa mas sing muni kale paket. Oh, Janu. Janu. Ora seneng rondo. Yo sing seneng rondo nyanyi. Ayo. Apa? Mas Dodo apa? Wah, latalah. Wis. Oh. Mengko duwet wis. Ayo, yuk. Wah, ayo. Wah, edian. Iki. Ampuh nan. Ngono piye? Yo. Tak getak kontol kowe. Nah, dipaske. Nah, yo. Ngadeg penyanyi sing ngadeg ting. Ya, yuk. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo janjiku biyen aku saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora keneng kawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sebar ngenteni inganyane tresnamu tulus lan suci
sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo aku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora keneng prawane tak enteni randane ora jono sampeyan sabar ngenteni kenyatane tresnamu tulus lan suci apik tenan pokoknya. Nggih, sip. Apik tenan Mas Dodon tenan. Dolaran ora? Dolaran ora? Dolaran ora? Dolaran ora kowe? Ayo. Bapak wis nesu ya, Truk. Ayo. Iya. Ayo, ya wis entek ya nganune. Sik. Kang Gareng, Gong. Iki wis cukup nek iki wis nganti bapak teko ngono wis cukup. Ayo sebo kan Ndorayu, Swara Sembadra karo Wara Srikandi. Kepareng rawuh ning kasatriyan Tunjung Anom. Yuk nyaket. Heeh, ayo. Tunjung Bangtrate
alon tata lenggahira risang marta tameng dasih wisuda andana raras Duh, jimat sesembahan kula. Kanjeng Ibu, rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ibu, putraku ger wong bagus. Ngaturake pangabekti banget ndak tampa dadekke teguh kayuananing pun Ibu. Pangestuku tanpa nono ger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paribeh. Ibu Wara Sri Kandi, kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Obat iya ger. Wis tak tampa karya bombong ing penggalih. Pangestunipun Ibu wae tumandu marang sira ya ger. Nun inggih kapundi ndadosaken daya kasantosan kula, Ibu. Blegegeg ugeg sak dulita. Mel. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi, kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa. Kakang Semar iya wis tak tampa tiba padha-padha. Ndara Ayu kekalihipun kula ngaturaken sungkem. Ngaturaken sungkem pangabekti. Kula nggih ngaturaken sungkem pangabekti Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Muna kawan Gareng Petruk Bagong wis dak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadong dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi. Kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Iya ger, rawuhipun Ibu kejaba mung kapang marang putraku yaktinipun Ibu iki. Bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledang ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegurungan satemah kendang kaprajendang. Angka Wijaya bareng Ibu wungu sare nganti gragapan rasaku tumuli Ibu nganti marang ibumu ya diajeng Wara Sri Kandi iki. Praptana ing Tanjung Anom kuwi tuwi kawidadaning putraku Abimanyu. Ger Ibu Paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya ger. Syukur yen mengkono nanging jejering Ibu lamun nyempena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang ger. Kakang Semar, rening panjenengan kuwi disepuke munggo sing dadi pengimpenku mawa pralampita apa Kakang? Ndara Ayu. Kula kinten niki kok leres. Niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami prayitna lan surti tingati-ati. Miat langening kalanggiwan. Aglar pandhan moncar. Tinoler kekonang surem sorote tan padang. Kasoran pajaring purnama ing kono dasare mangsa katiga. Dadak skala praptane Dian Arjuna Karya kagate ngalih.
Arjuna wis munya kang kamanungsan sawangya gendre manis ing boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ya ibune kula diajeng Sembadra pun kakang kang prapta bekti kula konjo pangeran. Ya Sri Kandi wis ndak tampa. Duh Kanjeng Rama sungkum pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu sira ngaturke pangabekti wis ndak tampa pun Rama malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama sanget ndadosaken kagiating manah lelabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Iya, kabeh mau merga saka lekasmu. Pangertimu kang wis ngorek-orek nyiprati marang asmane wong tuwa. Gawe wirang marang wong tuamu mula Kang Rama bakal peparing bebungah nyoh tampanana. Wait. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalani? Tobat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika. Niki wau pripun kok ngerti-ngerti? Ndara Abimanyu diantep. Aja do meneng wae. Ayo do ditutke. Kanjeng Rama dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kapejana kula mboten selak nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu dosamu ndok